Dulur-dulur, proyek jalan tol Kediri Tulungagung akses masuk bandara lur, sing tak wae tanda mau, sing tak wae tanda panah mau. Ki yen nganan arah bandara Ndoho, yen ngiri arah dusun Babatan. Dino anyar lur iki gerbang antara Desa Tiron masuk nang Desa Parang. Keloro-lorone bagian saka Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Warung tumpang pecel Bupat Tiron dulur-dulur iki lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Prapatan Bolawen, Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri dulur-dulur. Proyek jalan tol Kediri Tulungagung akses masuk bandara lur, sing tak wae tanda mau, sing tak wae tanda panah mau. Ki yen nganan arah bandara Ndoho, yen ngiri arah dusun Babatan. Dina iki dulur-dulur takjak lurus lur, arepe takjak nang nggone desa sing nyepit banget, jarang tak liwati. Ki aku wis pirang-pirang tahun gak liwat dalan kono lur. Jadi dalan sing arep diliwati iku diarani Dusun Bulak Dawung, Desa Parang, Kecamatan Banyakan. Lah kuwi bagian saka Desa Parang kang paling pinggir, berbatasan langsung karo wilayah Desa Tiron dulur-dulur. Dadi saka Tiron mengulon utawa neng arah Gunung Wilis iki isih ana desa maneh, yaiku Desa Parang kang apa kuwi lokasine ana ereng-ereng Gunung Wilis, malah sampai ketinggian mencapai 500 atau 500 meter di atas permukaan laut dulur-dulur. Pertigaan yen ngiri arah Dusun Cowekan terus Sumber Bendo. Lah ki dhewe nyerong kanan lur, tapi engko awake dhewe finish menyang kono maneh. Dadi mau ngubengi gunung, sanajan ngono tapi yo dawa banget lur, belasan kilometer perkiraanku. Wong saka kene nang apa kuwi gerbang perbatasan Desa Tiron Parang kuwi ya ana lek 4 kilometer lur. Oke dulur-dulur, iki perjalanan lanjut. Nah, kanan jalan ana pager beton kuwi milik PT BDI dulur-dulur, Bumi Doho Indonesia kira-kira singkatane. Yen sore mlaku ngulon ki yo ngene iki lur anune, resikone kudune mlaku ngetan, cuma aku ngetan kan wis wering banget. Lah dina iki aku pengen ngulon amarga engko karo kulineran sego tumpang neng cedhak Prapatan Bolawen utawa Prapatan Desa Tiron mau lur. Cuma yo durung buka, yen jam 4 bukake mulai jam 4:30 atau jam 5 lur. Jadi awake dhewe ngliwati pirang-pirang perdusunan saka wilayah Desa Tiron, terus persawahan lur. Dadi ono sawah, terus dusun, sawah, dusun ngono lur. Lan sawahe utawa bulak iku ombo banget lur.
Lah enek tugu loro mang ketoke wis perbatasan antarane Desa Tiron karo Desa Parang lur. Lah gerbang anyar lur iki, gerbang antara Desa Tiron masuk nang Desa Parang. Keloro-lorone bagian saka Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Dulur-dulur sing durung ngerti, lah diluk maneh paling saka gerbang mau sekitar 200 meter ade menggok kiri lur. Lah ngarep iki enek petunjuk Dusun Bulak Dawung. Dusun Bulak Dawung ki melu Desa Parang dulur-dulur. Dalane sanajana cilik, nggih mobil ya iso, tapi mobil cilik lur, ning wis aspal lumayan kanggo ukuran desa lur. Ombo lur, sanajana dusun yen neng daerah wilayah perkotaan, ukuran dusun ngene iki iso sak desa. Saking ombone. Dadi siji dusun neng wilayah pedesaan kuwi diametere iso sekitar 500 sampai 1000 meter dulur-dulur ombone. Wah kene iki sekitar 10 tahun kepungkur lur, dalan makadam lemah yono bekas aspal rusak sebagian, pokoknya parah. Bola Bali ya wis buat kene. Muga-muga kiko sampai apa jenenge Desa Dusun Sumberbendo kuwi dalane apik koyo ngene lur. Muga-muga sawah iki lagi palawija lur, yen kene ya ono sebagian sing pari, tapi rata-rata ditanduri jagung, terus ono sing kacang tanah lur utawa kacang bol, tapi uga ono sing sik tandur pari maneh. Nah sing saiki sik tandur pari iku berarti setahun tandur pari ping 3 lur. Yen banyu cukup penduduk tetep iso nandur pari lur. Sawetara iki sih Dusun Bulak Dawung dulur-dulur. Aku eling duwe kanca ngolang ning gone SD Parang dulur-dulur kang lokasine ana Dusun Bulak Dawung iki. Sejelas itu SD Parang 1, lek gak salah SD Parang 2 lur. Cuman saka dalan aspal ki sik mlebu sithik dadi ora ketok lur sekolahane kuwi mlebu. Lah nek daerah sing apik lur iki tak sepilih. Sebagian apa jagung, sebagian kacang lur. Si akeh lur kandang lokasine ki nek ngarepe omah, kandang sapi, kandang wedhus. Asik lur iki yen di sepedaan utawa di gowes lur. Jarake saka dalan utama mang cukup dawa. Tak perkirane mengko sampe Desa Sumberbendo. Dadi sing diaran Desa Sumberbendo kuwi ana sumbere gedhe lur. Aku ya sering dolan rono. Jarake ya sekitar kurang luwih karo 0,5 meter utawa 2 kilometer utawa luwih dikit lur. Mergo dalane menggak-menggok aku rada kangelan memperkirakan kilometere. Apa maneh aku rada arang liwat dalan iki.
masuk dusun Sumber Bendo, Desa Tiron dulur-dulur. Lah sing tak omoni sumber ku kiri jalan iki lur akeh wite trembesi gedhe. Ciri khas yen ing daerah tertentu kuwi ana sumber biasane pancen akeh tanduran gede-gede nang sekitare sumber mau lur. Tak sepile dulu perkampungan rumah penduduk dusun Sumber Bendo, Desa Tiron dulur-dulur. Dadi iki wilayah Desa Tiron kang paling pinggir wis munggah mepet Gunung Wilis, tapi iki ketinggiannya paling sekitar 300 meter di atas permukaan laut lur. Cuman amarga wit-witane dadi hawane adem lur. Jadi ade bablas ae lur mudhun amarga wis sore. Kuwatir mengko yen saya sore iki gambare ora jelas lur hasil videone. Wong aku mau gawe kamera HP soalnya. Di dalane yo aspal lur. Sawetara isih aspal api sanajan cilik tapi yo mbungko. Aku rada suwi berbulan-bulan utawa tahun lur gak liwat kene. Di jalan SD Negeri Tarokan dulur-dulur 3 yen gak keliru. Apa 4 ya? Kok Tarokan SD Tiron. SD Negeri Tiron. Yen gak papat 3 lho gak patek jelas maksane. Dadi rada angel lho dalane sebagian. Bisa di pirsani saka totoke motorku yen mendut-mendut utawa spion kuwi berarti dalane yo rada horor ngono lho lur. Padet banget iki. Isih sawetara lek gak kliru kene se Sumber Bendo dulur-dulur. Bagian wilayah saka dusun Sumber Bendo. Yen kliru tulung dijlentrehake ya dulur-dulur sing manggon ning wilayah kene lan sekitare. Komoditas utama pelem lur kene iki ya ana wit-wit taun kaya jati, terus wit kayu liyane, tapi utamane pelem lur. Padha karo neng wilayah liyane utamane sing ana ereng-ereng Gunung Wilis lur. Beh iki jlok lur. Perkiraan ya sekitar 50 derajat kemiringane lur, gak wani banter iki main rem. Untunge ra udan dalane rada lunyu ngene iki. Labar dusun Sumber Bendo ki awake bakal masuk dusun Cowekan lur, Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Jadi nang Desa Tiron ki perdusunane akeh. Pertama mang sing paling pinggir wis mepet Gunung Wilis mau dusun Sumber Bendo, terus sing diliwati saiki yen gak kliru dusun Cowekan dulur-dulur. Terus kok mudhun ana dusun Tiron kerajane. Terus yen saka prapatan Bulawen mau awake dhewe ngiri utawa ngidul ya kuwi ana 3 dusun. Dusun Ngesong, terus dusun Kaligayam, terus sing terakhir dusun Babatan. Berarti wis 6. Terus cedhak bandara ono maneh dusun Kedung Pawon lur. Yen gak 7 ya 8 perdusunane ing Desa Tiron lur. Sawetara se dusun Cowekan lur iki.
komoditas penduduk sakliyane tanaman palawija uga pelem lur sing ketok kiwa tengen. Kiwa wit jati lur mau. Ki awak dhewe wis meh teko pertigaan mau. Sing tak sepil pas awal-awal awak dhewe mlaku mau lur. Wit jagung terus wit-witane gede didominasi pelem karo jati lur. Lah ngarep iku lur pertigaan sing tak sepil mau awak dhewe kan liwat lagi sisih kiwa. Lagi iki dhewe teko warung sego tumpang sing tak critakake lur. Gorengane mboten wonten. Lamuk tok. Biasanya jajan-jajannya akeh lur, gorengan apa-apa ngono ki mangko. Lah pun ya wonten. Kulupe sedaya nggih. Petang wulan jenengan sakit. Warung tumpang pecel bupat tiron dulur-dulur ki lur rupane tumpange mbelkotrok stap kulupe lengkap lur biasa ana ijo-ijo ana tewel terus lawuh tahu peyek 5.000 lur ngene iki. Oke sawetara sakmene dhisik wassalam.